Nggak kayak nambah ul. Ora bisa lali. Aku sampai aku tungguin nyanyi. Yuk, jalan yuk. Pinanggian kalian seni jangir karisma dewata ingkang saking Curapacul dumateng bapak ibu ingkang kagungan kerso layon di miknya mas iki surat dumateng bapak Purwanto kan ibu Sri Winarti Winarni nggih matur sembahan wonten sanget nggih sampun ngrawuhaken karisma dewata. Mugi-mugi keluarga besar Bapak Mahfud terutama nggih tansah pikantuk ora hayu basuki ugi lancar rejekinipun. Ing dalu puniki kula sak rencang seniwati putri-putrinipun Bapak Nanang ugi Bapak Sarjono badhe paring pasugatan jampinipun saya matur suwun. Niki pamundutan lagu, pandemen disik ya diajeng. Wilujeng dalu iki kula aturaken dumateng para pandemen ingkang sampun rawuh wonten ing pagelaran karisma dewata tumplek blek. Iki lho dipenakne dhewe lho, lho tes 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 lho. Susu dipenakne karo mas operator lho. Ting ting ting.
kopi. Tak mahput. Lah ting-ting. Pilih ceng dalu nggih, manarik radenan. Masis, Mas Nurkolis, tapan aku ruh ning kono kae. Pilih ceng dalu ki ndak atur ki rombongan Mas Jagal ingkang saking tak duduhne ya, persen. Kidul dhewe ya teko. Kaya anak Pak Gimun mo. Pak Gimun menembe nanggap gian, ya panggang tutne bokong. Di. Hei. Lah lek tenan to, mau muni ngene. Loh, mari nanggap kok wis temen aku ngindel bokongmu jarene. Yo, tiba ning mburi kula. Sembah nun sesuk ben nanggapna ya, Pak. Tapi sikilku coklek. Masuk jam 7 sampai jam 1 apa 2. Seling tok, beh. Gak umum. Pilu sing dalu ki kula aturake dhumateng Pak Sutris. Terus Pak Kang Mas Blangkon. Nah, sik tak eling-elinge. Wonten Pak Kemi, Pak Ran. Wonten Siwa Purwoharjo. Beh, tak eling-elinge dik. Mas Sadari teko Tapan ya, rumping. Terus sik tak eling wae kabeh teko. Pak Jan, bapakku kuwi diajeng matur suwun mbok elingne. Nggih. Lu sing dalu Pak Ilu. Mak, mak ni. Yo. Yo. Ya cek dhewe ning arep dhewe engko pokoknya aku engko nyancang ati. Atine disencang. Bu'e, Bu'e Mbak Indah kuwi ya iso. Wilu jeng dalu mak ning nggih, Mak. Delok ning arep dhewe tenan to omongi. Wilu jeng dalu Mbak Santi, mau koyo rawuh to. Iya. Terus sik tak elingine dhisik kabeh tumplek-plek ning kene Mas Hadi ajeng. Wilu jeng dalu iki kelontraken dumateng Pak Bos sing saking Simbar kono. Pak Nyoto to kaya Pak Sunyoto. Pak Nyoto saking pedotan nggih. Wilu jeng dalu Koko, wilu jeng dalu iki kang saking kawasan Pak Barindi. Pak Bari wilu jeng dalu. Ya Allah aku gane dadi kaya tempene lho piye to sembruwono. Wong nanggap jaranan aku dikongkon rono terus kebalik goni tempe aku. Wilu jeng dalu Pak nggih matur sembah nuwun rawuhipun. Lah iso treken tempe. Si enek meneh ki serung durung di anu ki. So maneh. Oh Mas Jenggot, sama dalu Mas Jenggot nggih. Mas Sadari lho ngetok saiki. Ilu jeng dalu Mama. Mama Rita iki lah. Mesti ning kene kae ya ndelok. Kene ya ndelok. Sembah nuwun nggih marawe kali Papa Rita ugi. Sik sapa neh iki? Bolo ku akeh to nek. Kula gak dicelukine jenenge cengkre aku. Iki lagu nih nggih sing kagungan kersa. Wow spesial. Yo. Lek muni piye no? Kakang emas ini pawon request lagu lo kok jangan nih kalau nyanyi tak rungok nih kakang ya mas dawo mas ini lek muni ngono yo lah kok kayak janger lo nanti tuh jani sing neng pawon ngerubecek mau budi si budi oh mau wedok agak lanang kok duding lanang tau sama nih pak yo kok orang umum kok geding aku lah grup mbok-mbok nggih niku mau Bu Sulas. Bu Sulas mau nyuwun Mak Kualon, jare ning kono njaluk kok ora dilayani sing disuwune gek sapa lho kuwi. Pak Matbut nggih spesial nyuwune caping gunung ya sak bawane, tapi ki sik panggar rodok watuk sithik kalian Pak Jan kula layani pokoknya niki nggih Pak. Panjenengan panjenengan. Oh, mari jeng dalu ki dumateng anu apa Mas Johan sak rombongan nggih. Caping gunung Pak nggih. Nggih, kula layani. Lagune apa diajak kok lali? Oh iya. Siji lagune Kembange Ati. Lah iya kuwi kok iso lali kakan mangan brutul. Aku wis dijaluki lagu sampe bingung aku. Loro caramu ninggalke aku. Telu runtah, papat gandoli, ya. Kok iso to? Lima. Ayo sapa jaluk aku pura mau ayo. Mangku pura. Lu munggah ning. Semarune wis rame mbledos. Lah wis sae aja nyanyi kuwi, Bu. Semarune wis mbledos. Bahaya lagu kuwi trano. 6 1 2 7 2 sesigar 8 janjine. Iki jarene ya wonge gayu to tuan rumah. Tak kandani dia. Iki jare Bu Sri Winari ya, lek gak dilayani awas, aku lho kurang loro. Lho,
Ningki niki lho ping pira? 5. Muga-muga sedaya mriki mboten blenger nyawang arek-arek. Lagon. Sendra kak blenger ya? Jariku lak blenger. Jari roh aku roh kuwi ae blenger. Lagi ya, alhamdulillah blenger. Ayo Mbak Goyang selamat dalu nggih, pelali. Sabar ini dengane. Sabar nembengi nyawang hang kona. Hey, jan pokoknya ra umum kaya ku. Pokoknya grup wow pokoknya jenan. Yen mamacan menganggo janur kuning cari jenggeleng cari jenggeleng ceto kembian wai wato gunung Janang Abanas Utian si, Pak Janeng ngendi ora ketok ya Pak ya Buri oh masih ngene ngendi Neng Pawon, masih ngot Pak Mahput, Pak Mahput, monggo katuran tenggah Kang Prayogi. Miso, kok iso miso wae lah. Panas hutan, ayo, hutan panas, panas hutan, hutan panas, panas hutan, hutan panas, aleng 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 aleng. Tapi ini nyawer karena Najan Wadon Miwa Lanang Minumane Banyu Bening
gunung desa dadi raja. Kini ora ilang goneng padha lara apa pambutane Bu Sulas sing nanggap tim riku niku nggih jelas sing Mamah Jenggot nyuni Mak Kualon ning ora dilayani jarene iki mau gugat monggo dipinangkani Mak Kualon sanangi se ngeren longso aku gebrambang rasa gebrambang diajeng kelingan sing gede-gede boleh sing dalu nggih Pak Telok Lemak kamu apa jenenge to Pak Telok Lemak Dumateng Pak Mahfud kalian Pak Jan
Nggih, sugeng dalu nggih kagem para pandemen matur nembah nuwun rawuhipun. Bapak Wagimun, ugi Mas Jagal, Mas Adari, Mbah Gomblo, Kusin, Pak Yoto, Pak Bari, kalih Ibu Pak Bari. Oh nggih sugeng rawuh nggih Ibu. Pak Misto menawi sampun rawuh sugeng dalu. Pak Kemi, Pak Turahman saking Kali Baru, waduh pucuk kulon. Niku. Tengah dingin masih. Nggih. Manari. Sinten malih wau. Pak Kemi, Pak Ran. Nggih. Nggih pokoke sedaya kemawon nggih. Pak Bos Naim sugeng rawuh ugi Mas Adari. Minangkani pamundutan spesial kagem anu sinten Pak Bari, Pak Mesto, Pak Turahman sedaya kemawon ugi Bapak Ibu tuan rumah. Spesial Pak Bos. Apa mau? Panas hati, Mas. Apa mau? Thank you.
Sugeng dalu kagem Bapak Ibu tuan rumah. Sugeng rawuh Pak Turahman saking Kali Baru. Pak Bos, Koko, ugi sedaya pandemen Karisma Dewata Sugeng Amir Sani. Ugi Pak Sutris, Kodam Telu. Spesial kagem Pak Bos, ugi Pak Durahman. Kiyok-kiyok mas, tak lanjut nih. Salin adate ya mbak. Piyopi tike Yerot bisa Sambiat loro boyo ngajak muli yero setia thank you.
Sugeng dalu dumateng Bapak Ibu tuan rumah. Ugi sugeng dalu Pak Bos sak rombonganipun. Ugi sugeng dalu Pak Bejo, Mbah Gomblo. Pak Bejo kok Pak Bojo ki lho. Ngamak lho, Pak. Pak Bejo jare Pak Bojo. Pak Pon, Pak Yoto, sugeng dalu sapa neh mau? Mbah Siwo, sugeng dalu Siwo. Pamanku Manari, sugeng dalu Man. Goyong ini coramu ninggal aku nelong sepiate leku mikiri sliramu koyong ini coramu ninggal aku opo ra eleng leku mikiri siramu aku getol kowe tau manggon ono ning atiku kesuwun saiki aku ngerti kap aslimu kowe ora tahu pala cintaku tutu cerita sing koyo ngene sing tak karepe
taus silamu tak menitaiku ora kira aku koyong ini koyong ini coramu ninggal aku nelong sobyatin leku mikiri seliramu koyong ini coramu ninggal aku opora eling omongmu aku getol kowe tau manggon ono ning atiku kesuwun saiki aku ngerti asih sifatmu jahat kowe ning aku ora tau pala cintaku suci to sing koyo ngene sing tak karepke joraku wis ra mampu dirimu wis mendustaiku andai saja aku tau diramu ra mencintaiku ora kira aku koyo ngene Minangkan ini pamundutane Bapak Ibu ingkang kagungan hajat nyuwun runtah ugi sugeng dalu Mas Mas sapa Mas Lali sugeng rawuh Pak Bos ugi sarombongan Pak Seman Mbah Toyiman sak rombongan matur mbah nuwun Pak Jenggot Mas Rianto apa bu? Panona alus, irung alus, bibir alus, di tempo diharap digigir, mani mulus, kan hancurna pisan kelakuan si gasetan, nah guna
Gusti bunga tariku Diwir berembar majawer hayam Tanang coklat kopi susu Kulaturi sugeng rawo kagem sedaya pandemen sangga karisma dewata. Kulaturi sugeng rawo Pak Katiran saking Genteng ugi Mbah Goya Mas Jakel sugeng rawo Bapak Idi ugi Kak Dani sugeng rawo. Minangkani pamundutan sepisau kagem Bapak Ibu tuan rumah. Tak parani ono koci jarene wis pindah doli aki-aki tak tututi tututi jebul wis ning mangi Sri Let's go.
Sugeng dalu kalian Bapak Ibu tuan rumah ki para pandeman ingkang sampun rawuh. Kang Rakil, sugeng rawuh. Anu, untuk tamu yang udah ndak anu suruh ambil sepedanya. Oh nggih. Damel sedayanipun nggih. Sepedae sing parkir ken ndang mendhet. Tukang parkirnya aja jenenge wangsul. Pak Bos, sugeng rawuh. Pak Kemi, Mas Adari, minangkani pamundutan, Perkesati. Ani, ani,
putih janji. Spesial kagum Bapak Ibu tuan rumah, kalian Pakku, Pak Suwono, Mas Slamet, sedaya pandemen. Kapan bisa kelaksan ison nyanding ri. Wis keturutan mendiani yukari leko mung riko hangson sayang lian nising hentiati lamunyan mulyani yoro laso iso iki
Sugeng dalu kagem sedayanipun ingkang sampun rawuh. Spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah. Hang ison karepi yo mulase, hang ison anteni yo mung jawabe. Opo ta riko sing tau rumangsa mereka. Jagal Demit, Mbah Goyang, kalian Mbak Ayu, Seniwati, Nyusastra Dewa, nggih. Spesial kagum Bapak Ibu tuan rumah, kalian Mas Sadari, kalian Bapakku. Ya meropo lilin, buyar apa kawin, nyawa teka triko, kurang yakin. Ya meropo lilin, buyar apa Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Tulio mas, tuli tulio kan riko rijalan, ake tunggangan pate seliweran, yo pilih pilih yo kan kulit gade. Yo ake wong wadon hang ayu pulasan tuli tuli yo di kang ati ati ojo sampe riko kening diapusi yo tuli yo di terapi yo ake wong lanang demen nyeleceki aluk waspada riko timbyang sembrono laki rapi sing mung sedino rong dino ukuriane duru para jabrana mawelas asiku jadi pertimbang ngono tuli tuli yo kan riko ring dalan ake tunggangan pate seliweran yo pilih yo ake wong wadon hang ayu pulasan tuli tuli yo de kang ati ati ojo sampe riko kene diapusi yo pilih pilih yo kulit rapi yo ake wong demen nyeleceki alut wes foto riko timbang sembrono laki rapi sing mung sedino rong dino dari engko timbangane wong mesakne wis tuwek metongkrong ning rene ngene. Rene Pak Ran, ndang tak selani. Tak ketang sak sret jajal sampean njaluke apa? Ket mau aku digending. Rene Pak Ran, nyuwun apa mau? Aja mindik-mindik. Iki tak selakne ning arek-arek iki waya urutane. Ini lah tenan to. Ngene iki nggih tombo umur jenenge iki mure iso dadi 200 taun. Lagune napa? Gubuk Asmara. Yo nyamene sak sak mene sik nandang gubuk asmara ki piye to yo. Mosok sak mene ki sik asmaraan. Eh? Lah iso apa ora? Ya Allah, ya aku ya manut kono. Lah karo jenenge buke saged Pak E. Lah iso ya dinyangi. Ayo ora ana budal Pak Ran ning genteng. Jenenge are gubuk asmara. Iya. Yen liwat aku kelingan.
aku ya Allah. Ning cagak kebak tulisan warna abang tanda isik perawan. Iku juga ya Pak. Kalau wani orang tanpa tantal tanpa kloso jadi wani jadi bu jadi nih asmoro kubo kae nyimpan wati lo Pak Ran nganti besok orang bakal yang kayak kenangan, nyimpen kenang-kenangan Pak Ranjong. Kubo kae kebak cerita lo Pak Ran tengah wengging nganti gagatri karo Mbak Uul. Apa kuwi? Lah ngene Mbak Uul, sampe tak kandreni yo. Pak Ran iki lek ngeduk lah kok ngene-ngene aku ya kerih. Aduh, ya ngono to Mbak Uul. Wong pas jagal lek kepingkel-pingkel apa meneh aku. Lah Pak Ran seger piye to iki? Lah aku ya kerih ngene-ngene kok dadakan Pak Ran iki ya ngono iki jane nang kangen ngambi aku. Yen liwat aku kelingan. Kupo kae lo Pak Ran biyen tak goleren pae karo ndrutek asih ngene ning cagak cagak aduh ya Allah ya Allah karena abang tondo isih prawan ilo sik tau tak lulus-lulus Mas Imam arep metu neh lah Mas Imam delok terus mbakmu jere kubo kae nyimpen wati dijoli aku Mas wiwit biyen saya tahu dijoli nga itu mako bendowo saiki cakal kekel tau nengah Mas kubo kae kebak tritong ngene ngono kan udah Uul nganti besok kan nambah Uul ora bisa lali aku sampai aku tungguin nyanyi saya tak gak fokus aku dati ini ngini kilo Pak Ranki kok yang godo aku jadi sampai nampak ngerti aku randuwe kok malah mbok godo non ini jogeti terus piye kang mbok piye tau nganu bus anu Mbak Sri ini Pak Ran ini
Piye pripun? Kowe rondo gak nek sing golekne, ngono lho. Kok iso aku rondo? Trae dodol aku rondo royal paran. Lah njih sampean sing tuku nggih? Piye masih mam iki masih mam? Apa jare wis jare sing ra betah ah iku masih mam. Kubokae kebak crito yo angat besok ora bisa lali ah kubokae nyimpen mati ah tengah wengi nganti gagal rino. Drone iki nambah ul ati monggo jangan bakei kene nduk ul kene ora bisa lali mesane kendangku nyale iki sing ramekne Pak Ran. Piye ndang jarene Pak Ran iki ganti Pak Ran, Pak Ran ta, Pak Ran. Jali Pak Rani ini kilo umurnya tambah meneh, tambah rong tahun. Limang tahun. Ngingetan ini pada seneng gih Pak Rani, matur sembah lumun, moga-moga Pak Rani paringi panjang umur, sehat selalu gih Pak Rani, murah rezeki ini, diwaleso karo Gusti, ya Pak Rani mergo maringi sangu karo arek-arek gih Pak Rani. Apa nanggap Pak Rani? Apa nanggap? Pak Ran, kapan sunatan? Nanggap apa Pak Ran? Putu nih. Mari sunat nih, Jan. Mbak Sri gak situ. Mbak Sri loh, Mbak, saya tak menengok nanti sama kuih. Mbak Sri ini loh, ini pun cangar ping dua kali aja ingin nanggap malih. Jangan boten. Yo ngalah jadi aku jangan nanggap nih putune nopo putrane. Lah putune sih tak wes rabi. Nanggap campur sari nih kong. Wes sunat. Iya. Sompe nanggap nih lek Pak Ran sunat. Iki lek Mbak Ul ngerti lah. Suwun nggih Pak Ran nggih, nggih. Monggo giliran sapa niki? Aku ya matur nuwun sampean saged ngladeni kula. Atur nuwun nggih. Ampun. Iki lek gak mari piye diajeng. Iki wayahe sapa gilire ngendene, Dok? Janji neriko sing arep larani, janji neriko nyeneng no ati niso tetep siji no no maning opo make henget nong janji sing ana belunge kok riko kari gampang gawe janjine saiki ne luput ambi omonge kadung janji kudu ditepati. Sandriko pulang balik isun kari dilarani jo salah no kadung sun wis ngelio mergo sun wis sing kuat